Ada seorang istri, ia mandul tak bisa memiliki bayi. Tak disangka, sang suami selingkuh di belakangnya. Merataplah ia, tak tahu lagi harus bagaimana. Sing jarene wong kuwi biyen ana sejarahe wewe gombel. Nah, wewe gombel kuwi sejenis hantu apa siluman. Hingga hati iblis merasukinya. Lalu ia bunuh suaminya. Orang-orang memburunya sampai ke hutan. Lalu ia bunuh diri. Dan jadilah hantu wewe gombel yang penuh tragedi. Gentayangan, gentayangan. Nah, ketika bocah kuwi wis di tangan kowe, kuwi engko bakal ilang. Di video kali ini, Magur Mantan Guru menghadirkan dua orang tamu yang merupakan penduduk setempat. Seperti apa kata mereka tentang makhluk mitologi bernama Wewe Gombel ini? Mari kita simak obrolan saya dengan mereka dalam bahasa Jawa Semarangan dan bahasa Jawa Banyumasan. Tapi sebelum itu, Magur akan sajikan rangkuman singkat cerita dan berita yang beredar mengenai Gombel dan Wewe Gombel berikut. Gombel adalah sebuah daerah perbukitan di Semarang, Jawa Tengah. Konon pada zaman penjajahan dulu, banyak orang dibantai di tempat ini. Gombel yang legendaris ini dijuluki juga tanjakan maut karena rawan terjadi kecelakaan dan longsor. Tidak jarang kejadian-kejadian tragis tersebut dikaitkan dengan adanya mitos makhluk astral bernama Wewe Gombel yang meminta tumbal. Kecelakaan maut terjadi beberapa jam kendaraan terlibat kecelakaan melaju tidak terkendali hingga menghantam sejumlah mobil dan hingga terjadi tabrakan beruntun. Ada beberapa versi yang beredar di masyarakat mengenai Wewe Gombel yang memiliki habitat di pohon palma ini. Kesamaan dari versi-versi tersebut adalah tentang kesukaan Wewe Gombel yang menculik anak. Versi pertama, Wewe Gombel adalah makhluk yang merupakan istri atau pasangan dari genderuwo. Ada juga yang menyebutnya dengan nama kolong Wewe. Orang Jawa menggambarkan Wewe ini sebagai sosok perempuan tua yang seram, bermuka buruk dan penuh keriput. Badannya kurus dengan payudara yang panjang, menjuntai sampai ke tanah. Memedi ini suka menculik anak-anak nakal dengan cara menyembunyikannya di sela-sela payudara. Versi kedua mengatakan, Wewe Gombel suka menculik anak-anak yang tidak diurus oleh orang tuanya. Dengan sosoknya yang seram, ia akan merawat dan bahkan menyusui anak-anak yang diculik tersebut. Jika orang tuanya mencari dan menyadari kesalahannya, maka si Wewe Gombel ini akan mengembalikannya. Ada pula versi cerita lain yang beredar, yaitu Wewe Gombel yang menculik anak-anak tersebut menyamar sebagai sesosok ibu-ibu atau sebagai saudara sendiri yang mereka kenal. Anak yang diculik itu diajaknya bermain ke sebuah pohon rindang, lalu ditinggalkan sendiri. Tidak disembunyikan di payudaranya yang panjang seperti di versi pertama dan kedua. Kucing, gombel gue ya, jeneng panggonan apa anu sih? Jadi ngene, gombel kuwi salah satu tanjakan populer di Semarang. Tanjakan kuwi ya. Anu jeneng daerah apa? Ya, jeneng apa? Apa ya? Spot ya, tempat ya. Nama tempat. Jadi terkenalnya jadi tanjakan Gombel. Memang jarene yo terkenal angker. Wingit. Angker wingit. Tur wong mesti percaya. Nah, wong Semarang ini mesti ngerti tanjakan Gombel iki angker. Nah, urusane apa ya Le ya? Bangsa sik. Angkere kepriye iki angkere? Apa penampakan apa keprimen? Yang pertama karena aku pas tanjakan rungkut ya, akeh wit-witan dadi ketok singup. Terus penampakan-penampakan kuwi nak sing jarene wong kuwi biyen ana sejarahe Wewe Gombel. Nah, Wewe Gombel kuwi sejenis hantu apa siluman atau penghuni situ atau mbau raksasa situ. Ya. Nah, sing kuwi miturut ceritane sering ngejak bocah cilik dijake disusoni lah. Mergo kakean nyusoni. Nah, iki sing iki sore iki. Ikine glembreh dawa. Ngerti ya iki maksudnya, ngerti ya. Nah, sesosok perempuan. Ya engko sih Gitu. sih. Nah, kuwi kan anu gombel, dadi gombel kuwi anu jeneng daerah lah ya. Daerah kuwi anu pas tanjakan. Nah, kuwi jane karo siki karo le apa? Le lagi ngerekam kiye video kiye iki jane cedhak mung paring pirang kilo tok iku ya. Kilo paling. Ya, jane sih. Nah, sing njajal lah nek kiye omahe nang Lik Mitro kiye ceritane. Lah sing omah kene asli njajal takon ke kawit kemiyen ke kepriwe ngono Lik? Wah, Ceritane sekang mbambae apa tanggane apa sapane Pak RT apa pimen? Nah, nek saiki sak ngertine aku iki kan Gombel iki ya jeneng daerah, jeneng tempat, jeneng kampung, mungkin ana kampung Gombel lama, Gombel baru, Gombel Permai. Lah kuwi apa bedane Kuwi tempat. Gombel lama karo Gombel baru apa bedane? Oh, nek Gombel kuwi maune asal usule kan cuma ana satu jalan. Jadi Gombel kuwi transisi antara Semarang bawah, wilayah Semarang bawah menuju Semarang atas lah. Kuwi iki pas tanjakan ngono kuwi. Dadi transisi naik semacam naik bukit. Nah, kono cedak wilayah Bukit Sari juga. Nah, dadi kuwi jalan naik ngono kuwi jalan tempat. Terus cerita misteriusnya kuwi apa sih jane? VW sih apa WW? Ah, nek soal WW kuwi wis aku cilik kuwi nek diceritani kuwi ya WW Gombel kuwi semacam dongeng sebelum tidur. Dongeng sak durunge aku meh turu diceritani mbah, diceritani wong tuwa kuwi ya. Dadi seringe ngene, seringe kuwi cerita-cerita kaya ngono kuwi mungkin lho nek wong-wong zaman dhisik kan yo jenenge mitos atau legenda atau kisah dongeng kuwi mungkin akhirnya kan ngerti bahwa kuwi mitos ana cerita entahlah nek dhisik kuwi dinggo meden-medeni, dinggo yo dongeng meden-medeni bocah cilik ben ora nakal, ben manut. Nah, tiba-tiba nek wewe gombel kuwi nek dolane adoh-adoh aja adoh-adoh le nek dolan ana wewe gombel. Oh, kan iya. Mergo cedhak saka daerahku tinggal. Wewe gombel kuwi apa? Lah wewe gombel kuwi iki jare wujude iku wong tuwa, wedok atau ibu-ibu iki dengan sosok ya kuwi mau. Iki sing menjuntai. Lah anggere ana bocah cilik sing dolan dhewean adoh-adoh kuwi diawe-awe. Diawe-awe kuwi diundang, dipanggil. Le rene. Nah, wis dijak dengan mungkin dengan ilmune atau dengan daya tarik bujuk rayunya bocah-bocah kuwi terus padha manut melu. Nah, kuwi jarine yo jenenge ibu, jenenge wong nganu kuwi yo disusoni kuwi mau dikakei asi. Nah, ketika bocah kuwi wis ditangan kuwi engko bakal ilang, bakal terus dadi bocah sing wis ning donya liya. Diculik ya kuwi ya. Diculik dan diculik iku ning dunia yang sudah dunia berbeda. Kuwi anu pancen biasanya sing nang ceritane kuwi sing biasa diculik ya bocah cilik ya. Ya bocah cilik. Terus kayak krungu-krungu nyong ge tau krungu nang ndi? Nang Gombel kuwi ya ana sing jenenge kuburan Mbah Gombel jere ya mbok. Apa bener kuwi li? Kucing ngerti ora? Sky Garden. Jenenge Sky Garden ya kan. Sky Garden kuwi memang terkenal angker. Ada penjelasan dari adanya mitos Wewe Gombel ini. Dikatakan bahwa orang-orang pada zaman dahulu memang sengaja membuat cerita untuk menakuti anak-anak mereka supaya tidak nakal. Cerita tersebut terus beredar turun-temurun hingga kini menjadi mitos. Dari pandangan lain, karena cerita itu terus dipercaya, maka sosok Wewe Gombel ini terbentuklah secara nyata dalam bentuk astral. Ia terbentuk dari hantu atau roh jahat yang ada di tempat tersebut. Tapi, dengan berbagai sanggahan dan logika, bagaimana jika di atas bukit itu benar-benar ada seorang ibu tua berpayudara panjang? Ia sendiri, ia bersedih, dan ia murka.